somai goreng. Oke iki. Iki ning galek ora enak lho somai goreng iki. Soalnya ya aneh loh. Somai goreng. Ya, biasanya nggak somai-somai. Somai tok, tapi kan urut. Batagor. Pangsit goreng. Nanti pentol. Lho sadan lho, magriban pisan. Guys, somai digoreng ngono, guys. Terus lek batagor rek nang kale. Lo niku kula kita melalui alhamdulillah mangga Pak. Nggih. Maksudnya itu jangan-jangan ngono ya tak. Nggih.